terakhir di dalam hidupku. Cintaku cuma kamu satu, yang terakhir di dalam hidupku. Padamu telah kupasrahkan jiwa raga ini untuk selamanya. Padamu telah kuikrarkan sumpah janji cintaku yang suci. Padamu telah kuikrarkan sumpah janji cintaku yang suci. Berdua kita satu rasa, dua hati, satu cinta. Berdua kita satu rasa, dua hati, satu cinta. Lumaksono tumuju sasono ijabani kasuci. Badhe pinanganten kusja kepareng manjing. Dumateng Bapak saksi kali Bajen pun Bapak Wali usaha kepareng samakto gati tan kalau tulupen setunggaling mas kawin mahar ugi kacawisaken kawitan kanthi kula dherekaken maos basmalah sepisan kemawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ijab kabul barokah doa kasumagaken dumateng panjenenganipun Bapak Pengulu ingkang kula mulyakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahud-din walau karihal kafirun. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. أقول قولي هذا fastaghfiruhu innallaha ghafurur rahim. Monggo sareng-sareng istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawijuka ala ma'amrullahu ta'ala bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihim bi ihsan. Saudara Andri Supriyati
Saya nikahkan, saya kawinkan, saya jodohkan saudari Eni Ismoyowati binti Bapak Suharno yang walinya telah mewakilkan kawalinya kepada saya untuk Anda sendiri dengan mas kawin perhiasan emas 7 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Eni Ismoyowati binti Bapak Suharno untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pun sah. Alhamdulillah. Yang berkahi pun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallim wa radhiyallahu tabarakan kulli sahabati Rasulullah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wasyadhimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu li kulli wahidin minkum ma fi sahibihi wa jama'a bainakum ma fi khairi wa baina Musa wa Safura wa baina Ibrahim wa Syarah wa baina Muhammadin wa Khadijatal Kubra wa baina Ali Fatin wa Zahra wa bainal ma'i wa salji. Allahumma alif bainahumal mahabbata wal widad warzuq manas la sulih minal banati wal aulad hatta yarawun asbata wal akhfat wa wasiq alaihima min arzikil halal ma yahunakum wal kifawiyazat wa khfadhuma mimma kaidil khalqi ajma'in. Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hazil lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wa barak wa sallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, sallal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salajengipun kagem awali panggihipun pot perngaten kula suwun sallu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu Bersamamu kita akan taklukkan dunia, arungi samudra penuh rintangan. Bersamamu kita akan jalani semua. Jangan takut untuk melangkah bersamaku. Bersamamu ku akan dicintai dengan tulus, tanpa ragu ku akan memberikan cintaku. Bersamaku kamu tak akan sendu. Yakinkan kamu aku yang terbaik untukmu. Bersamamu kita akan jelajahi semesta, bertualang dengan cerita kita. Bersamamu kita akan berbagi semua, segala baik dan buruk diriku. Ku tahu kau ragu, biar ku beritahu padamu. Bersamaku kamu tak akan sendu. Yakinkan kamu aku yang terbaik untukmu. Yang terbaik untukmu.
wis lumaksana kadang pisan pangombyong temanten kakung tumuju manjing mring sasana pahargyan. Lon-lonan tindak wis kepareng ngampil uba rampe. Pinangka sarana jangkeping salaki rabi nedya netepi sesanggeman pirembagan ing ari kawuri. Wis manjing madyaning sasana pahargyan. Sedaya kulawangsa barayagung saking kadang pisan sutresna. Kang wis anganti wujuding srana pinangka lamunta risang pinanganten wis kasembadan winisuda kanthi satatan ijab paningkah suci. Laju tindaknya mangkono wis tepi sasana pahargyan. Samapta gati Ibu Jaru Pamulas Wadono anganti putra pinanganten putri kembar mayang nulya kaungkulaken wonten hanggannya risang temanten pinangka piku koing raga sentrosaning griya rahayu rahayu kang bakal tinemu murih wilujeng kang tanpa pambeng slamet kang tanpa ribet widodo niskala nir ing sambikala juru ampil kembar mayang sumedya kapapakaken wonten papan kang sinedya nulya kalajengaken panggih temanten panguding penggalih risang temanten wis samiya cecaketan apagut tingal catur netra kalulut hardaning asmara kekalih wulus ngasta gantalan suci dumadi balang binalang tumawa ing jaja dumawah ing sesukuning temanten kakung kang winastan gondang kasih lawan gondang tutur senajan namung sak keplasing cipta piwulangipun yen gampang luwih gampang yen angel angel kalangkung purna sawat gantalan tumapak ing padha mungging klawah ing antiga kang winastan tigan tiga kang ateges lair tumangkar pati jodoh dauping pisang pinanganten kakung ya rengsang dia ayu pecaing ponang antiga ambabar daya pengaribawa nyawijining toya kakung lawan pawestri manunggal dadi sajoga tuwuh anak anu wiji utama kang kinarya lajengaken turusing gotrah silsilah lan sinambunging sejarah winijian padaning kakung mring temanten putih ing kono wis cumawis
Sekar Triwarna rumambanging tirta kang amastani wujuding ranu padha amberat Sukerta angical Sukertaning risang temanten kakung miwah temanten murih resik lahir lawan batin katebihaken saking sengkalaning bebrayan rumambanging Sekar Triwarna mawar melati miwah Sekar kantil saking tembung winawaring tembung manis mamanuhara mung tansah kumantil kantil wonten ing telenging nala purna amiji amparan ingkang kakung risang temanten putih minangka ngetiraken sedya bakti dhateng ingkang garwa sumungkem ing pepadanira ngaturaken dharma bakti dhateng guru laki sak sampunipun purna amiji amparan risang temanten kakung sumedya jinawat asta pinondhong jumeneng jajar kang sinebat junjung derajat lamun to pasuwetan risang temanten putri wis tinampi mring ingkang garwa jinawat asta sumanding jajar kekanten asta nganti patembaya sabaya mukti sabaya pati wiwit Janapada prapteng delan sang laras moyo memuji mring ngarsaning Gusti mugi mangsah jumangkah sinta kang wis pratitisaken ibu Juarupa Mulaswadana nganti risang pinangantian tumuju ing sasana mulya sine kegentya kang winursita gelis kang mugel kawi ngucapa ana sipating jalu kang tanapi wanudya ya risang pinanganten kang tatkala semana wis ya kepareng kene netepi bebrayan lon-lonan kakanthi manjing mring sasana rinengga bali winangun lon-lonan tindak nyori sang pinanganten tumuju ing sasana mulya kakanthi manjing mangkono lulus raharja dupi prapten unggan kang tinuju risang pinanganten wis kepareng manjing mring sasana rinengga bali winangun satata lenggah risang pinanganten arsa katraju apa tedarunane risang pinanganten arsa katraju kang winastan bobot timbang bobot timbang kang winastan ugi kalajengaken tanem jero ibu wis ngendika bapakmu kepiye mungguh bobote anak mulan mantumu waspadakno ibu antara anak mulan mantu tan ana bedane padha bobote pomo dipomo jejering Sudarma aja andarbeni watak mban sindi mban siladan purna bobot timbang tunten kalajengaken kang winastan tanem jero putra pinanganten arsa kalenggahaken
kemraptanem tuwuh bebasan debok sloka pupus cindhi awuh kencana mugi angrembaka wasita kang sinandi tak tandur pisan jiwa lawali sepisan dadi kanggo saklawase nyul kalajengaken tumabaing adicara ingkang winastan tampa kaya tampa kaya ya kacar kucur kocap kacarita cemasing telam lampus kloso bangka wujing guna kaya wing pakarti peranganing wuluting bumi pinuntel kanthi permati nedya badhe marak sowan ngarsane Rama kelawan ibu kayan kang kakung badhe katitipaken ingkang ibu sineksan ingkang Rama Kanjeng Ibu menika kayanipun Raka Mas Andri ingkang sampun kaparingaken dhateng kula Ibu Denok bocah ayu ya putriku sing tak tresnani sak temeni bulan Rama mung pinangka mbok titipi kala mangsane besok bakal tak paringake marang sileramu nek perlu tak tambahi anggone bekalmu ngengeni bebrayan mbok menawa ana kala mangsa kesering ya garwanmu anggone ngupaya boga ngupaya rejeki mung paweling ibu marang sileramu dadi jejering putri kang pinter anggon mula ladi marang garwamu bekti surti nastiti lan ngati-ati ya nun inji ibu wis tinampi mring ibu lawan sineksen ingkang Rama ngaturaken gunging panuwun dhateng Rama kelawan ibu dene wis kepareng mala kramaaken dadi sajuga netepi bebrayan agung tumuli kundur ing sasana palenggan nedya kalajengaken runtuting upacara sak lajengipun nenggih dahar kelima wis cumawis kul punari nangken tirta wening angadani kembul bujana risang pinanganten sarimbit nampi nugraning Gusti wujuding rejeki boga kang winastan daran pancarasa ya manis asin pait getir minangka sasmita lamun ta putra ing nanganten ing tebih bakal kapanggihaken ruwet rentenging bali wisma pait getiring bebrayan kanthi daya dinayan mat sinamadan wong tinemongan angangkat katetremaning bali wisma nedya nampi kanthi raos bingak lan syukur wonten ing ngarsaning Gusti kang andum rejeki murih anggenipun netepi bebrayan tansah pikantuk berkahing Gusti sabda dadi babar tumangkar ngrembaka rejeki lumintir pindha ilining tirta jalantara tan wenten kendhati wekasan dia ngunjuk tirta wening tirta kang kaupadi saking sumur pitu tirta sumbering kauripan ugi sumbering ngelmi risang pinanganten amung tansah ngupya ing kawruh sareng ngelmining bebrayan semedya den unjuk mahanani tumedhak ing wahyuning judhu wis manjing mring hangganira risang temanten sarimbit ilang sawet kertaning raga sarap saraming kentir ing tirta binucal ing samudra laya wis purna nggen ngunjuk kelawan dar nulya ibu juru ayu pamulas wadana angadani linepan
pasing cenela linarating duwung saking ageman minangka tandha lamun ta putra pinanganten Arsa marak sowan ngabiyantara ngaturaken sungkem dhateng Rama kelawan ibu. Diajeng garwaning pun Kakang diajeng nun kados pundi Kang Mas? Aja nganti nunggal tugolan prayogipun Kakang dhewekna sowan ana ngarsane Rama lan ibu. Triprakrotan kena kapurba dening jalma siji pati loro judhu telu rejeki lan ana telung perkara kang pinangka dadi memalaning palakrama diajeng. Siji anak wani marang wong tuwa ingkang angka loro ora bekti marang maratuwa kang angka telu ora bekti marang guru. Bebasana pinter jero langit bisa ngemperi jagat nelukke gunung siji anak duraka marang wong tuwa lorone marang wong telu marang bapa guru. Aja pisan-pisan ngarep-arep mulya ning donya apa meneh ning akhirat. Yen mekaten suawi kula dherekaken Kang Mas. Monggo diajeng Rama lan ibu pepunden kula wonten madya pada. Ingkang putra kepareng ngaturaken sungkem pangabekti wonten saandhaping pemodo Rama. Kagiat padha sakala dupi anampi sungkem miroricang pinanganten sakarone. Senajan Rama wis saking kepara gerah ing paningal ora kendhat Rama lan ibu mung ngarsaning Gusti muga sak randuning bebrayan bisa nyandung puspita mulya. Mung pawelinge Rama lan ibu marang sinamu padha sing guyub lan rukun marang tangga teparamu. Tresnanono sedulurmu nom, ajenono sedulurmu tuwa. Ana paribasan klaras ngunduri kali rasa lawasi Rama lan ibu besok langgeng ana ngalam donya ya nduk ya ngger. Pelinge Rama lan ibu marang sinamu. Aja padha nganti rebutan warisan ya nduk ya ger. Aduh Rama, dumugi semanten pangandikan panjenengan ingkang rumantah dhateng ingkang yoga. Saklebeting manah ingkang putra boten darbeni watak duraka dhateng tiyang sepuh. Kejawi namung rinten kelawan dalu ingkang kula suwun tambahing berkah lantung Rama lan ibu. Kang pungkasan aja nganti kendhat tindakno manembah marang Gusti. Urip kang tanpa guna jejering manungsa tinitah nang madyapada wis singlar marang paugraning kang maha kuwasa. Menengke Rama lan ibu yen to kabeh isa tok estokke besok ing tembe. Muga-muga kamulyaning bebrayanmu bisa antuk barokah saking ngarsaning Gusti Kang Maha Murah. Ajeng ku amari kelu nganggo suwa padha ngaturake sungkem. Rama ibu, Rama lan ibu kang putranyu Rama ibu ingkang putra ngaturaken sungkem ngger anakku lan kowe dene rasane Rama lan ibu mung naglek sak jroning dada dene sliramu wis bisa netepi palakrama.
tumrap sesanggemaning wong tuwa marang putra. Saiki Sri Ramu wis pinengku dening priya. Borong anggonmu bakal mandiring pribadi. Jer wong tuwa mono hamung pinangka nglantari nggonmu bebrayan. Kang wose ya tutur, uwur ya sembur. Tutur paring tinanggenah marang sliramu, tembung kang becik mulih nggonmu brasan bisa tumata. Uwur jejering wong tuwa yen to ana kasembadan paring dono lan bekaling nggonmu bebrayan wujuding bondo prabeya. Yen to kuwi ana dene wong tuwa kok ora iso nyembadani ya sembur kang ateges. Rama mung tansah ndedonga marang ngarsaning Gusti, muga nggonmu bebrayan bisa kasembadan. Nuninjih Rama, jer sedaya lelampan gesang menika namung sumandha wonten ngarsaning Gusti kang akarya gesang. Jer pandonga panjenengan ingkang langkung agung dayanipun tinimbang wujuding bondo kang kaperangaken dhateng ingkang yoga. Watak mandiring pribadi aja nganti pisan-pisan sliramu kadite ingkang uga setunggal kula dherekaken kanthi maos basmalah sepisan kemawon ewa semanten ing kepareng angkrasuk agami sanes suwang-suwang kasumaken miderek kapitadosanipun piyambak-piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Nun kula nuwun mugi tinebena saking tulak sari mewah bebenduning yangmu agung awit kawula cumontraka kumawani ngadeg wonten ngarsa ndek Digus Agung para lenggah. Ih mradapa awit saking keparengipun Bapak Sugiarto sekalian Ibu kawula kapiji minangka cundhakaning atur tinalanging basa. Kinen matur wonten ngasihipun Bapak Suharno sekalian. Bapak Ibu sagung para lenggahing Datmulya saestu wosing gati Bapak Sugiarto kadheraken dhateng para kadang-kadang sowan wonten ing papan mriki saestu silaturahmi ngawu-awu kadang ing mbok bilih awit wontenipun silaturahmi punika saged hanjalari rumaketipun antawisipun keluarga ing Bugel mriki kalian keluarga ing Glagah. Ing salajengipun Bapak Sugiarto ngaturaken sekar cepaka mulya sak sele menika anakipun jaler ingkang namapun Mas Andri katuraken dhateng panjenenganipun Bapak Suharno. Pramila saking menika sumangga anggenipun paring panggulawentah, anggenipun paring pitedah-pitedah awit kula yakin menawi Mas Andri menika dereng sepintena pangertosanipun babagan bebrayan. Upah makna menika lari alis sumangganipun jewer murih lari menika tumuju dhateng kesaenan. Bapak Ibu sagung para lenggah ingkang datmulya ing mbok bilih putra pinanganan cumandhok wonten ing Glagah Bapak Sugiarto sekalian Ibu badhe nampi kanthi tangan kekalih linambaran manah ingkang legawa lan menika mboten mantra-mantra menika namung putra mantu namung badhe karengkah badhe kaanggep dados putranipun piyambak. Ing salajengipun menika kula nyawang menika kados
Bapak Sugiarto menika ngasta entil-entil iki. Menika namung tukon pasar menika mampir wonten pasar Bugel. Kanthi menika mugi kersa Bapak Sugiarto, Bapak Suharno nampi kanthi suka gembiraning penggalih. Jer sedaya menika namung mujudaken tali asih minangka ngraketaken kekadanganipun. Lan nuwun gungan, nuwun tambahing doa restu, mugi-mugi lampah kula sak rombonganing samangke tansah manggih widodo tinebina saking godha lan rencana bebaya ing margi. Kosok wangsulipun sak wangsul kula samangke keluarga ing Bugel menika tansah manggih ayom tentrem jinangkung dening Gusti Allah saengga rezekinipun ingkang agung tansah tumanduk dhateng keluarga ing Bugel mriki. Ingkang sepisan Bapak Sugiarto lumantar Bapak Kaswari ngaturaken sedaya kalepatan ing mbok bilih anggenipun sowan kathah kekirangan kelepatan saengga dados bot repotipun saking keluarga Bapak Suharno Ibu Sukamtiningsih ananging kosok wangsulipun sedaya sowan Bapak Sugiarto sak rombongan boten wonten lepatipun. Kosok wangsulipun saking Ibu Sukamtiningsih lan Bapak Suharno nyuwun agunging pangapunten ing mbok bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya linangkung anggenipun caos papan palenggahan kapenggalih kirang prayogi estu saking Bapak Suharno Ibu Sukamtiningsih lumantar kula tansah nyuwun agunging sih samudra pangasami. San saking Bapak Suharno lumantar kula ngaturaken dawah sami-sami lan kula tampi kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Sugiarto ugi ngaturaken entil-entil utawi angsal-angsal katur dhateng panjenenganipun Bapak Suharno Ibu Sukamtiningsih sekeluarga estu saking Bapak Suharno badhe nampi kanthi suka gembiraning manah lan boten saged caos piwales punapa-punapa namung saged ndedonga mugi sedaya sih kawelasan panjenengan kala wau dados amal kesaenan panjenengan lan pikantuk ganjaran saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Sugiarto sak paripurnanipun acara wonten ing siang punika badhe medal pasilan nyuwun pamit kundur wonten ing tlatah Padukuhan Glagah Kalurahan Glagah Kapanewontemon Kabupaten Kulon Progo. Lan saking Bapak Suharno namung saged nderekaken sugeng pamit sugeng kundur mugi rahayu ingkang sami pinanggih dumugi dalemipun sowang-sowang. Jerek medak saking sasana palenggan Risang Nawung Subagyo kakanthi manjing ring sasana busana Sentayuska keparengan pratitisaken pangajining busana pamulasing wadana pisang tanganten Novi Vivi pastemanten dening Ibu Yayu kang wis kaluka winasis yang tata upacara adat Wididana lon-lon nanti tak nyori sang pinanganten sak lebeting sasana pahargyan mirang sasana pinajang katon padang trawangan kumplang amung geng Rama klawan ingkang ibu nyang kadang pisan yen mulat ingkang yoga wis datan kawas tinggal arsa manjing sasana busana
Datanono ubaing walang alisik samirono datan lumampah ron-ronan datan eba kono daya pangaribawa tatkala semono risang pinanganten wis manjing ing sasana busana kepareng kadang Mudatarna tumulu pinangka bojo krami ingkang wis cemawis wonten ing sasana boga kunjuk para bapak ibu milganipun penembahan sepuh kepareng Hamurwani Kembuldar sinambi Angrantu putra pinanganten manjing sasana rinengga